Aja kesusu to, kuwi ngopo nyekeli apa? Lah urung-urung kok wis sudah. Urung kok wis sudah. Ya ini wis ganas iki. Ayo. Arep sing ngalu sapa? Eh, arep sing ngalu sapa sing hot? Arep sing ngalu sapa sing hot? Cantika, fene cantika. Lho dhek minggring-minggring kok dicerai. Gayo pas. Oh iki seneng lanang. Tak tonton saka kene. Jamang. Mbak Lisa. Dalam. Nuwun sewu tanpa mengurangi raos penghormatan. Napa? Jenengan kira acarane padet. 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 Iya ta? Nggih. Acarane padet. Nek kok suwantene jenengan iso awet ora entek ora. Kadani ilatku cawang kok ngeyel sih. Pengen ye ilatmu ben cawang. Piye carane dikapake kuwi? Sing ndi? Didu apa ilate didu? Sing ndi? Ilat sing ndi? Ha ya sing cawang kuwi. Saya dalu paras abyor sorot lintang kanggo lada Titi sonyo patyo ratri lumrang kandaning pos pe to om karangganing putyane ro sa warom brengeng lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang bocah bajang ireng angin tatamu banyu segoro mati ngerti kebut rumput Thank you.
salah sayang. Wafat loro sik gong loro cakepane lamun tipe lang lang nganti lara yen kembang kembang manur ditandur neng pinggir sumur ayo dolanan apa ngono truk apa gateng apa piye ya ini ngejak dolanan ayo karang isu-isuan ki yo penak iki yo sing olahraga-olahraga pagi yo olahraga pagi ki yo kaya jogging heeh nah nek yoga-yoga ki yo jogging yo nganggo lagu dangdut sragenan kuwi iya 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 ah hayo wede sapa iki kang Mas Pradi. Heeh. Logate. Pardi Sambo. Sapa? Pardi Sambo. Ngaturke kula nuwun sih kae, Tru. Heeh. Wonten ngarsanipun panjalipun Bapak Darpo dalah Ibu Sulastri. Heeh. Ingkang sampun kepareng ndhawuhaken ingkang putra. Heeh. Midane Mas Sapa? Aku lali ya sik sapa. Catetane wis go minggat karo galuh kok. Oh iya. Anek doyan ra apa-apa le, Men. Mas Soirul kalian Mbak Khofifah. Heeh, iya. Ki pinanganten putri daleme temanggung kono, Gong. Weh. Dingin. Nah iya. Nek ngono cerake Mbak. Mbak sing bengi kae. Sapa? Sing kalu bengireng melu sapa to Mbak Era oh iya ngarep rono apa piye Era adem reng aku ora wani adem reng oh iya aku nak adem meng kepoyo wae iya ora apa-apa karang kanan setiap daerah itu beda-beda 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 gayamu arep turu-turu pardi kaya ora wede ana anu reng selendang biru reng ya kedep tes mak aku nyawang selendang biru Oh,
di lokasi jebul menyetem kendang. Wede. Anyel, ayo tro, kowe tro. Ya. Anyel, wede. Janji rada ngongso go ngarang wis ora apa-apa. Ha iya. Sing jeneng awak kesel ki ya ngono kuwi, nek awak apa swara dhuwur ku ya rada-rada ora tekan. Ha iya. Aku mau jegurane kali berantas, Gong. Ah mbok keli sisan. Wektu ngamu elek tenan. Selendang biru. Selendang biru amung ngenai ati nora tekan paten setiamu selendang biru. Wei Kang, oke, tetep no. Tetep ana janjimu. Tetep ora. Tetep ana janjimu selendang biru. Pinangan kekalih ngerusak ke foto. Ya. Neng nak foto neng panggung. Ha. Kan sing disuwun karo aku. Ya. Nah, karo aku kok aku medun. Ya. Kui nemon sewu ora anu ki tak apa jabar kisan. Ha. Dalang ki nak medun saka utawa ngalih saka ngisor blencong ki wis rada mengurangi estetika pemasaran. Aku kaitane karo pemasaran iki to. Estetika pementasan. Oh iya, ya ya ora apa-apa engko nek rampung ora apa-apa le. Heeh, tur aku ku ya ora langsung apa ucul surjan ngono ku ora kok. Heeh. Dadi entek tru. Oke. Anyelahi janji selendang biru. Selendang biru ngomong enaki ati nora tekan paten setiamu selendang biru ngono cekak wae ra apa-apa tetep ana janjimu selendang biru ya wah apik terus suaramu wis aku ki kandhane meguruku kaya karo kowe mau Mas Aril tantrum sing dalem iki karang mojo to Tuk. Heeh. WD. Ha, klinci ucul reng dipinangkani reng. Oke. Sapa sing kenembang? Mbak Elisa. WD. Nah, mangga. Pen golek-golek anget apa golek adem arep karo lenggah apa arep karo jumeneng mengko. Oh lah kula nderek dawuh padhalang menapa dening kang ngersakaken menika saking sinten? Saking Bu Sri Rezeki. Bu Sri napa tasih lenggah napa saking streaming? Saking streaming. Oh saking streaming nggih sakit ningali berarti. Derek menika jumeneng napa lenggah, Pak? Jumeneng. Oke. Ngapunten nggih Mas Petrok, Mas Gareng, Mas Kagong mboten mengurangi. Wah,
kepeng ngormeng hormati panjenengan. Kepeng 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 ngopo. Pokoke menika kangge engkang tasih wungon dumugi enjang matur sembah nuwun. Ya hitung-hitung tirakat Mbak Elisa. Nggih tirakat. Ndongakaken temantenipun kekalihipun. Leres, leres. Lek-lekan, Tru. Ayo. Lek-lekan. Lek-lekan kok lek-lekan. Niki ajeng lajeng mawon napa ngangge bawa? Angge wedang-wedangan sik bawa sik kok ya. Bawane kula pengen dandang kula Malangan mawon. Oh, dandang kula Malangan, nggih. Malang terus Surabaya. Mau mau rak wis Banyuwangi to Mbak Elisa. Sampun. Rodo ngilen. Ngulon sithik Malang. Kek ku apa ngono gendhi? Sunda ngono gendhi. Jen niki spesial untuk pinanganten kekalih lan padarpo tasih lenggang. Tasih nggih. Momenawi mangke saged minggah pepanggungan lho Pak Darpo. Nek panjenengan remen napa nembang-nembang sesarengan kula nggih mangke. Boten. Oh, diwakili kula mawon. Nggih sangune mawon nggih. Wah. Tak kira iki nek boten nggih boten napa-napa ngono Pak. Diwakili sangune mawon. Wedeh lah. Ayam cemang. Mbak Elisa. Dalam. Nuwun sewu tanpa mengurangi raos penghormatan. Napa? Jenengan kira acarane padet. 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 Iya ta? Nggih. Acarane padet. Nek kok suwantene jenengan iso awet ora entek ora. Kadani ilatku cawang kok ngeyel sih. Pengen ye ilatmu ben cawang. Piye carane dikapake kuwi? Sing ndi? Didu apa ilate didu? Sing ndi? Ilat sing ndi? Lah ya sing cawang kuwi. Ya sesuk tak ajari kowe ning omahku ya, Le. Oh, nggih. Nggih, Mbah, nggih. Monggo, Mbah. Ayam cemang kang mubal putih simbok nganten mandekah sedih Wedian, wede. Wede. Teko teman gawe cuane ngati. Aja nangis lho, Le. Ora aku kok ngelingi sing wis-wis. Truk. Apa? Aku ran juluki kowe kok, Truk. Sabar. Aku ran juluki kowe. Lah tak kira juluki aku kok ora. Wes, Truk. Gedhe dengan singo miruto
kinario cancangan sapi. Kapan rampung ya, Kek? Pariki, pariki. Oh, iya. Salah rek meneh. Karena yo dang dang duk, dang dang dung do. Ya, ya. Dawa, dawa. Saya iso saya dawa, Le. Lah iya, sing digolek rak sing dawa, dawa. Imbang ana prang ta kula. Ya, ini aku minta ditemani dengan Mbak Anggi yang dari tadi udah membuka catatan kelinci ucul. Iya. Mangga Mbak, Mbak sehat Mbak tuh ben sehat ki nembang. Biar sehat. Ngono mau bar keroan, wetenge jet bebek. Sinden kuwi Mbak. Jane resep seseorang ketika dia sakit itu sesuai dengan apa yang digemari atau sesuai dengan apa pekerjaan dia. Oh, saya bu kaya Mbak Anggi sinden ki apa lagi kurang sehat. Marine dheweke dheweke duwe sugesti nang atine. Aku mariku nek nembang. Ayo ning ngene to ning. Ayo ati ngene lho. Ati kene lho. Heeh, kok rada medhun sih. Demen tugas dheweke dhewe, aku nek nembang aku mari leh loro, aku mari tenan. Ngono, sugestine. Nek kademen ngomong ki anget panas-panas ngono, dadi ra sido kademen. Saiki nek kademen sugestine awakmu dhewe. Aku kademen nek aku kemulan kok aku ora kademen meneh. Engko anget kemulan. Kemul-kemul apa sing ra marahi adem? Iya, ayo ayo. Kok kemul kuwi ana sing marahi adem kok. Wedeh. Wedeh, Mbak Anggi. Semangat lho Mbak Anggi. Walaupun rada greges-greges. Lah nek di sawang ki sawangane Mbak Anggi ki seger terus lho. Maksudnya seger terus ki ora ana ketok abang biru, pucet ngono kuwi. Padake lampu disco ya ora ana nang Mbak Anggi. Mbak Anggi itu orangnya tuh manis, yeah. Tenang, seneng sing lembut-lembut. Manis atene, kruyuk semut. Ya, yeah, wis tau. Manis kok Mbak Anggi tenan, nggih Pak nggih. Yo, coba kelinci ucil, Mbak. Ngopengi. Ya. Ngopengi. Gironge komplit, komplit mangkat kabeh. Mas Parjo. Mas Adi. Mas
Mas Pardi iki ora mangkat ngirong, nek mangkat meking dek iki. Dong nek meking-meking wae, ngirong-ngirong wae ben bayarane iki ora double no lho reng karepmu iki. Yo, tridentandel. Leh cepet nene. Dari panjenengan dari Binjai kemutan napa mboten nggih Pak Eko Bilowo dari Bekasi suruh kubang lah yo kemutan kok yo kula ki yo asring wasapan nggih rumiyin sareng jenengan kula nggih sareng niki tasih wungon kalau boleh ditep lagu gelang alit gelang alit iki sing kepiye heh gelang alit me apa kek wis kelakon semene lawase kek kayak gelang. Oh, aku gelang alit. Ya, nah, sangat tuh gelang kalung. Gelang kalung ku sing gelang kalung sing nak ngomong. Iki gelang kalung iki, gelang alit cincin. Oh, ya. Gelang cilik. Ya. Itu. Nah, monggo mengke dipinangkani napa aja digantos kulon derek panjenengan. Weh, digantos piye? Gantos iki nek wis reget ngono aku ganti. Nek ora reget dienggo terus. Oh iya. Oh iya. Monggo bare diaturke sama kakak atau boleh tambahin no sing dene sing sapa ya iki wah nek kan terus dilek-lekke mulane iki mau sing paling ngantuk iki sebelah kene wis tak delok iki wong 5 duru kabeh kabeh iki mbak niken wis rada melek ha sing teges ra jenengan tok la yo pokok iki kok do ngantuk we mbladek ya soalnya mbladek iya ya ayo mbak niken ikut yo gelang alit ya. Aja ngamuk Mas Bro. Gegas ora. Ya. Gegas. Nah, gelang alit. Ayo Mbak Niken. Wis aprene suwene nggonku ngenteni.
Sliramu kang tansah dadi ati gelang alit saupama. Iki lagu apa ya, Reng? Mbah. Lagu untukku gawe. Ya. Halo, aku sudah bangun. Oh iya. Bodho amat. Ki tenanan turu berarti nek nganti serak-serak gitu. Iya. Owe iki lho. Udu ya. Lah apa? Aku ora ngowe. Ngowo. Ngowo ning. Ya, mangga gelang alit ora gedhe. Oleh nembang karo cilit nggih sampun. Mugi aja sok menggiring opini to. Aku ki lenge nggokke ki ya rekoso e. Mosok. Wede, matur nuwun gelang alit utawi pinanggang. Kula lenggah napa ta sing ngadeg? Lenggah mboten napa-napa. Nggih. Kok nek
wonten sesambetan kula atur jumeneng malih. Heeh. Oh. Sapa sing wis ngece? Hooh, oh, tangi ngece sing do turu-turu. Engko terus midioni. Padahal bukti kejahatane dhek wis dicekel kabeh. Mung arep jebloske. Sesuk kapan sarasianan sor laras to? Ha iya. Kae ngomah nek TV gedhe, heeh. Video-videone sing do turu-turu kuwi disetel. Ha iya. Anggone enek video rupamu barang reng. Ha aku kan ora tau turu. Oh iya iya. Heeh. Apa neh, Gong? Kowe arep request apa? Anu, seragenan genti, Tru. Ya. Ki mau Banyuwangi wis. Terus sing Malangan mau wis. Ya. Apa kowe arep request apa seragenan? Ya sing anu wae sik reng, aja seragenan sik reng. Lah piye? Langgam wae. Oh ya. Aku pengen krungu suarane Mas Jumbati. Loh. Jumbati sapa? Jumbati ki tukang streaming ae. Mas Adi. Jumbati kae celukane ya Adi kok. Terus. Ya. Apa kowe arep njaluk apa? Ngimpi dibawani. Ya. Seneng aku ngambre ing alalang alalang. Meta-meta nyangking mendang. Kudu judune. Enggak, Mas Adi. Wae bintang tamu. Ngawang-ngawang anggelangut bebasan tanpa tepi nara basing meko mendong ngitar mi perengiteri jaga ngelembara ngam ngelembara ngelembara ngunggahi gunung katungkul katungkul ngumbar gagasan sa satemah kinowo ngimpi nah monggo Mbak Niken wis ben ora turu Mbak Yanti monggo seripat ding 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 ya enggak seripat seripat Yeah.
kuwi tak. Sapa kuwi? Liar tenan e. Bapakne Peri iki jeneng. Ning anake ming menengan. Pak sapa, Pak? Sapa? Pak Parjo. Wah, itu Sugeng rawuh, Bapak. Nggih, mereka tamu undangan. Nggih. Sarimbit. Sekalian garwa menika. Ditelaske Mbak Yanti. Duku badhe manjak. Oh iya. Engko kon jupuk anu man jupuk kowe bola dewa. Iya. Yo jingkrak jingkrak yo. Oke. Aku arep ngedeke Mbak Yumu patuk le. Ayo. Mbak Via, ayo Mbak Via. Aja dibuli, iki lucu e, wajahe iki lucu e. Ha, sen. Sing ngendi to, Truk? Kae lho, sing daleme patok kae lho. Kowe nek ngerti, wah, nek ora pengen ngantil, iya. Ayo ngadeg, Mbak. Galuh. Iki aja ngece liyane. Kuwi tak kon jupuke bola dewa ning ngandingmu kowe bingung tring-tringan goleki kok. Nggih. Nggih. Ngumbahi ya. Hah? Nembang ya. Kon ngumbahi. Nembang apa iki? Nembang sing sragenan sing urung tau muni. Mau pas nimbukan liyane gubuk asmara liyane wisa tresna liyane ninggal katresnan liyane sesideman liyane sing biasane muni ayo gelo ya gelo medli geli geli gelo medline apa geli gelo medli kitir sumilir ya ta bar kiter sumilir medli lintang asmara bar lintang asmara lewung bar lewung ninggal katresnan pita suaramu kan kandel karo sapa aku dhewe wae 100 berarti iya mbok iya ning endi adetku mau wis kebur apa ya wah ora dadi yakin ora enek lho mau ning kene lho. Ya, kalau satu. Karo sapa? Dewi. Pelunasane. Pelumasan apa pelunasan? Pelunasan. Pelunasan. Iki pirang lagu iki mau? Heh. 5. Apa? Lawe. Lawe. Ya syukur alhamdulillah nyobu. Lagu ming sak lagu rap, sak lagu rap ngono kok guran kok. Lah ya sak lagu nganti entek ta? Lah yo kan biasanya sok pindu rong ukelan. Aku memang sok ukelan lho. Oh ya, oke. Okay. Itu tadi ya. Apa mongke? Gelo. Gelo sak mareme. Gelo kitir sumilir terus Angleng Darmo. Gelo kitir sumilir Lintang Asmara lewung ninggal katresnan. Ya. 5. 20 sih. Karo Mbak Yoga ya? Moh.
Mbak Yoka akhirarno penggali kok. Nesuruh aku kok. Karo Mas Galuh ya? Ora. Galuh, aku tak nesoni. Kapok kowe. Takon jipuke Setyaka iki malah ning nggon bala dewa. Ngopo sake? Mula ajar ro semploke lho. Oh karo semplok ya le nyanyi ya? Iya. Ayo para gur prenges-prenges, hei ayo. Wingi jare nek karo sing wingi kae wegah, nek karo aku ya gelem no. Ayo. Ah, lah ngono. Alah copot ki ngene ne. Nah. Sing dicopot iki. Mbah carane go minggat nendi? Iki gandeng 5 lagu 10.000 ya. Wis dadi anu we, dadi display ke baris nggon barisan Semar gareng Petruk Bagong ning kono kewe. Lah deke dadi sapa ngono? Ayo senet apa sapa ngono kok. Gawi Mas. Dadi ayam semanu. Aja kesusu to, kuwi ngopo nyekli apa? Lah urung-urung kok wis sudar. Urung kok wis sudar. Ya ini wis ganas iki. Ayo. Arep sing alus sapa? Eh, arep sing alus sapa sing hot? Arep sing alus sapa sing hot? Cantika, fene Cantika. Lho dhek minggring-minggring kok dicerai. Gae Mas. Oh iki seneng lanang. Tak tonton saka kene. Iki mau lagune apa Mas Gae Mas? Lima lagune iki nyepuluh hari. Selak meniren aku mau Mas. Yo. Ki apa? Gelo. Gitar Sumilir. Lintang Asmara. Ninggal katresnan lewung. Yo. Murah ayo ayo. Kok semaput bareng. Ayo, ubruk ta.
kali biasa wae lamben wis ah. Kepiye lambene? Malah kaya iwak fugu. Jajanan zaman biyen kuwi. Iwak fugu. Kaya ngene lelakon biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe kelo seliramu kan sah tak pikir
suarane apik tenan e. Apik sampean. Apik to wong. Pemburang. Wong kulino latihan kok. Biasane layare. Biasane ning layare. Iki gur kari sing keri dhewe. Biasane diwedeni kok arene. Ayo fuku, ayo ku fuku. Ya. Sabda pandito ratu pring sliramu dan yo sing sisihku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kinowo mati Mas Juang iki. Nah, sugeng enjang Mas Dalang ya nggih sugeng enjang. Nderek wungon request Mas Semplok kan jatil yo. Bijang Mas Juang mawon. Kuwi sing dijaluk sampeyan kok. Ya. Fugu. Fugu ikan buntal. Yo, suwan bapak yo truk yo. Ya. Sithik dang Padarata kripik gedang kripik telo. Anu pelok mawon, Mas. Kula kangen suasana pelok. Ya. Monggo tak derek kereng. Ayo, matur sembah nuwun sangat. Sedaya kelepatan kula sak kanca, kula nyuwun pangapunten. Mugi-mugi pinanganten kakung kekalih dados keluarga. Ingkang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Pinanganten kekalih aja pinanganten kakung kekalih pinanganten kakung kekalih berarti lanang kabeh iki kok iki aneh tenan kok reng matur sembah nuwun kula ponokawan grup CS jamaah Ansor Laras undur diri badhe nerusaken lampah matur sembah nuwun sanget tunjung bang teraten.